Semar kon ngilo karo githroke kon ngilo karo derajat pangkate sing wong loro sak udon telu sak urupan ora dadak bangun kayangan Petruk keparat panas hatiku panas kupingku ngatasi bapak kok bapak kok mentrimo dirake bapakmu ngendi bal 17 bapakmu mung ora duwe bapakmu wong kere wong loro sak udon telu sak urupan atelek nuwun sewu sampean mau ngendika apa sing keri dhewe ning bapakmu wis keladuk mengke riyen to keladuke nggan pundi wong bapak niku ora arep bangun kayangan sing ngene dhuwur mriku niku mboten sing dibangun ta teges bangun kayangan niku sing dimaksud bapak niku kayangan niku kayangane Praja Ngamarta niku morale para kawula sak Beduk utawi sak negara Ngamarta sing wis katon rusak mula bapak pengen dandani ora kok pengen bangun papan sing magrong-magrong niku mboten ning kowe ora sah dadak kaya mangkon nadyan to kanthi pawadan apa wae Nata Ndrawati ora narimakake sarta yen Kakang Semar bakal nekat anggone kepengin bangun kayangan aja takon dosa Nata Ndrawati dhewe sing temandang pun nek mboten badhe maringaken wujudipun pusaka Jamus Limosada nggih pun sak gagar sisan kahanane kaya ngene ayo terus bali jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah turu jagat Petruk Kanthong Bolong aja kaget aku sing mrepeki karo kowe lho Sinuwun Ndrawati iya aja kaget paripaksa aku sing kudu menehi wangsulan karo kowe lho mboten napa-napa jalaran kula meniki sowan wonten ing Praja Ngamarta wonten ing Praja Ngamarta menika isinipun bendara-bendara kula para bendara Pandhawa lajeng andi kok menika ingkang dados pujangga wonten ing Ngamarta mboten masalah Wadikaning Nata Ndrawati menawi kula sowan wonten ing Praja Ngamarta terus kula pinanggih kalih Nata Ndrawati menika ateges sami kemawon sing andi kok menika paring sabda ning sing paring sabda padha wae karo Sinuwun Puntadewa mboten masalah. Mangerti ya Petruk Nun. Ora saben titah iso nganggo utawa iso nggunakake wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Lah kok bapakmu sing ming kepengin bangun kayangan iku dadak nganggo syarat srana pustaka Jamus Klimasada mongko mengko dhisik Petruk Nun. Bapakmu bangun kayangan ki apa ora mengko rawuh mung bakal ngembari karo panguasane Pikulun Bathara Guru. Mula Blaka Suta blak kutang terus rangke wae. Aku ora mengestoni lan aku ora nyarujuki anggone bapakmu kepengin bangun kayangan. Nek jenengan dika mboten nyarujuki, Yai Prabu, kula wonten paring dawuh. Lilan ana kula ingkang paring pidana utawi paring ganjaran dhumateng pun Punakawan Petruk kelawan Bagong. Nranyak timening atase Semar ki derajate ming Punakawan Semar ki derajate ming kere derajate mung gedibal ku arep dadak kepengin bangun kayangan sing ora wurunga mung bakal manguasani karo panguasane Iwang Pikulun Bathara Guru Semar kon ngilo githroke kowe bali Semar kon ngilo karo githroke kon ngilo karo derajat pangkate sing wong loro sak udon telu sak urupan ora dadak bangun kayangan Petruk keparat ayatku nyeprang wae aku ora trima sing dadi ngendikane Nata Ndrawati mau panas hatiku panas kupingku ngatasi bapak kok mung trima dirake bapakmu ngendi bal 17 bapakmu mung ora duwe bapakmu wong kere wong loro sak udon telu sak urupan atelek nuwun sewu sampean mau ngendika apa sing keri dhewe Jamus Klimasada sarta ora sah bakal bangun kayangan mergo kayangan ki papane Wang Pikulun Bathara Guru bangun kayangan nek ngono cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan tangeh lakone cepak wurunge apa iki goblok menawa iki gang ora anarkis ngono iki goblok kebangetan koyoan wis senengane ora wis kek matur nek ngamuk ge ngamuk kula ora trimo nek bapak sampean lokke kaya ngoten niku aja kaya ngono kuwi ning bapakmu kuwi mung gedibal 17 kowe bali yo ora sah dadak mboyong pustaka Jamus Klimasada elekno karo bapakmu wing gedibal 17 bapakmu kuwi mung ora duwe derajat pangkat bapakmu ki ming Punakawan bapakmu ki ming batur
aja sak kepenake dhewe kepengin bangun kayangan. Kayangan ki papane Wang Pikulun Bathara Guru ora saben titah iso bangun lan ora sak penere yen to bapakmu ki pengen bangun kayangan. Mengkeriyen to, Menggarian iki kanthi sarah diglejah riyen kanthi permati ampun mung waton gebyah-uyah. Nun sewu to, bapak niku pengen bangun kayangan niku mboten kok papan sing magrong-magrong membane wonten kayangan menika mboten. Ning bapak niku mung kepengin mujudake papan sing endah, gemah ripah loh jinawi, karta tata turaharja, dasar negara kang gedhe bore dhuwur kukuse. Turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusantil bangsa negari Ngamarta wenange Raden ngucapna dosanane Sang Nata dosanane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa malah janturan iki senengane ora kira hah kowe iki malah janturan ngapura to kebablasan gumari palojinawi karta terharu ku bacutane janturan wis ke matur ora kan gleceh ngono kuwi. Bapak niku ora kok kepengin bangun papan sing magrong-magrong ning bapak niku pengen dandane karo morale para kawula sak Ngamarta. Sing pandangane bapak morale kawula sak negara Ngamarta niku pun rusak. Mula bapak kepengin dandane, mula bapak kepengin dandane supaya luwih apik meneh, supaya rukun ayam-ayam tata tintrem macinametan daya dinayan ora ana cecongkrahan embane urip ning kayangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan kok njaluk ngono kuwi. Aku ya mung guyon. Ning bapakmu wis keladuk mengke riyen to, keladuke nggen pundi? Wong bapak niku ora arep bangun kayangan sing ning dhuwur mriku niku mboten. Sing dibangun ta teges bangun kayangan niku sing dimaksud bapak niku kayangan niku kayangane Praja Ngamarta. Niku morale para kawula sak pedhuk utawi sak negara Ngamarta. Sing wis katon rusak, mula bapak pengen dandani ora kok pengen bangun papan sing magrong-magrong niku mboten. Ning kowe ora sah dadak kaya mangkon nadyan to kanthi pawadan apa wae. Nata Ndrawati ora narimakake sarta yen Kakang Semar bakal nekat anggone kepengin bangun kayangan aja takon dosa Nata Ndrawati dhewe sing temandang pun nek mboten badhe maringaken wujudipun pusaka Jamur Sumasada nggih pun. Wis tak gagar sisan kahanane kaya ngene kaya terus bali. Jagadéwa Bathara Kaka Prabu menawi sak mangke ngantos Punakawan Bagong estu wangsul wonten ing padukan Karang Kadempel tumuli matur kelawan Kakang Semar Badranaya. Duh menapa ingkang badhe kelampahan wonten ing Praja Ngamarta. Wah, Resna kakangku. Kowe iki ngerti apa ora? Semar kekayuane becik, Semar kekayuane luhur. Kepengin dandani lan kepengin benake karo morale para kawula sak negara Ngamarta. Mula nek Semar duweni kekayuan kaya mangkono awake dhewe minangka Bendoro lan minangka sing dhisik tau dimong karo Semar. Wajibe sak biyantu lan wajibe ngewangi. Ae mengko nek nganti apa-apa sing diaturke karo Semar, Semar nesu karo kowe. Wah, para Kudara ora melu-melu. Jagadéwa Bathara Arjuna wonten paring adhawuh Prabu. Ayo tutna, tuturi lakunipun Kakang Uyah karo si Bagong. Nuwun ngestaken dawuh kowe Prabu.
Werkudara barep kakangku napa nek wis kahanane kaya mangkene iki pun kakang kudu kepiye Yayi wah aku dhewe ora weruh sing baku awake dhewe nyengkuyung karo gegayuhane Semar mungguhe siadi kepiye gegayuhane kakang Semar sing kaya mangkono miturut Werkudara gegayuhane Semar kuwi becik gegayuhane Semar kuwi luhung kepengin dandani morale kawula sak negara Ngamarta ora mung kawula sak negara Ngamarta nanging mesti mengko Nayaka Praja sarta nalendrane mesti uga bakal melu ngrasake sing dadi woing pakarti anggone Semar bangun kayangan mula nek miturut aku nek barep kakangku ndahar sing dadi ature Werkudara ora sasuwe-suwe ayo budal menyang Karang Kadempel nyengkuyung lan nyekseni sing dadi Kakang Semar anggone bakal bangun kayangan barep kakangku nanging iki Pandhawa Godhang ora jangkep cacahe Godhang ora dadi ngopo wose gati aku lan barep kakangku iso ngaturake wujuding pustaka Jamus Grimasada menyang Depol kakangku supaya enggal bisa bangun kayuwangan ning negara Ngamarta lan supaya enggal kahanan ning negara Ngamarta bisa tentrem barep kakangku jagat dewa Bathara yen pancen kaya mangkono banjur miturute siadi kembar kepiye Koko Prabu ana dawuh menapa ana aturmu kepiye menawi miturut ingkang rayi ing Sawojajar mboten kok namung atur kula menika rebah-rebah pisang kalian Kakang Mas Werkudara kula sarujuk kalian Kakang Mas Werkudara menawi jenengan dika badhe sowan wonten ing praja utawi wonten ing padukan Karang Kadempel sakmangke ingkang rayi ing Sawojajar pun kula gindiya ndherekaken Koko Prabu semanten ugi kula ingkang rayi ing Bumira tawu pun sedewa samangke menawi Pandhawa nadyan Godhang cacahipun nadyan namung sekawan menawi samangke menika dados rana lan Kakang Semar anggenipun badhe bangun kayangan saged kelampahan kula nedya nyengkuyung lan kula sarujuk anggen kula badhe nyekseni anggenipun Kakang Semar bangun kayuwangan monggo kula dherekaken mawon wonten ing padukuhan Karang Kadempel yen to pancen cetha kaya mangkono Werkudara apa ayo derekno pun Kakang tut uri lakuning pun Kakang dina sak mengko rasah suwe-suwe awake dhewe Pandhawa nadyan Godhang papat cacahe sowan menyang pedukuhan Karang Kadempel iya ayo tak deraki nanging sadurunge kuwi Yayi gandeng para kawula isih padha akeh ingkang seba ana ing sak njabaning Datulaya praja negara Ngamarta margake budal kang padha sibuk jeneng Sunedya Kundura Ngedaton yo ngestoke sing dadi dawuhmu jaluk pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Werkudara kaya wis ora ana dawuh maneh Antarja lan Antasena wonten paring dawuh Kanjeng Rama Kyai jengandika Rama Kyai Ngawi ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca wonten paring dawuh Kanjeng Rama Kyai panjenengan Ngawi ingkang putra
ing jangkar bumi Punantarja wonten wigatos menapa? Pak, aku anakmu ing Randu Gumbala Antasena cumadung dawuh. Bapak ngawe karo anak-anak karo putra-putra Pandhawa, bapak ngawe karo lancur-lancur Pandhawa. Wigati napa bapak bakal paring dawuh apa murgagi ndak aturi paring pangandikan. Gatot wonten paring dawuh Antarja wonten paring dawuh Antasena. Piye, Pak? Mangerti jroning pasewakan negara Ngamarta dina sakmengko sing wis kelakon. Kresna kakangku rawuh menyang Praja Ngamarta sing wigati nanjihke babagan barep kakangku sing jaluk iku pertikel karo Kresna kakangku babagan Semar utawa Dipol sing wis tulung candra ora sowan menyang negara Ngamarta dumadakan babak anglayoni jujulan usuli sowane Punakawan Petruk karo Bagong sing wigati wa sing rembug diutus karo Semar supaya dina sakmengko jaluke Saratsrana yuki nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada kanggo Semar bangun kayangan ning panemune Kresna kakangku beda karo punemune barep lan wong tuamu Pandhawa kabeh wong tuamu Pandhawa kabeh wis nyarujuki sing dadi kayuane Semar lan sawega nyengguyung Semar anggone bakal bangun kayangan dudu kok papan sing magrung-magrung sing bakal dibangun karo Semar nanging wujuding negara sing adil ayom-ayem tata titi tentrem ora ana regejekan apa-apa antaraning kawula lan Nalendra lan kawula. Lajeng paringipun kados pundi Rama? Kresna kakangku wakmu Ndarawati ora nrimakake lakon iki. Bagong lan Petruk mayu mulih bakal matur karo Dipol kakangku. Mula kang saka kuwi gandeng mesti wae Kresna kakangku lan Jlamprung adiku, Jlamprung pamanmu nguyak karo Bagong karo Petruk. Cegaten Bagong karo Petruk aja nganti dipulosoro karo Kresna kakangku lan karo Jlamprung adiku. Nuwun ngestakaken dawuh menapa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula cangking nggo jimat. Inggih Rama, menapa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula cangking nggo jimat. Siap. Aku siap ngewangi karo Bapak. Nek pancen gayuane kakekne Semar kuwi luhur, nadyanto kanthi cara apa wae mesti bakal kasembadan. Yo, wis ora usah suwe-suwe. Aku bakal sowan menyang Kadempel. Boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada kanthi kahanan saonone Pandhawa godhang siji. Lho. Sing ora ana sapa? Sing ora ana ya kuwi paman wing Madukara mergo diojo-ojoki karo Kresna lan dijak karo Kresna. Janaka mung bangun miturut sing dadi dawuhe Kresna. Wah, nek wong ngene iki wajib dielekke. Ya. Ora usah suwe-suwe aku tak sowan menyang Kadempel. Nek ana Petruk karo Bagong tekan kene cegaten. Slametno ayo mono. Bantunen aja nganti ana apa-apa saka tanganing Kresna kakangku. Ya ngestake dawuh, Pak. Inggih. Rama Kyai ngestaken dawuh. Inggih. Rama Kyai ngestaken dawuh. Wis aku njaluk pamit budal menyang Kadempel ndherekaken jengar paduka Rama Kyai Werkudara. Oh
Mas Petruk karo Bagong tekan kene. Yo. Jur karepmu. Awake dhewe kudu ngayomi karo Petruk karo Bagong. Kae sing wis momong awake dhewe sithik akeh dhisik momong awake dhewe. Yo. Kegayuane kakene Semar ki luhur, aja nganti urung meng merga saka ngarepe Siwandrawati. Yo. Wis oke dawuhmu, siap. Aja ngono kuwi, wis gek ayo nyambut gawe bareng-bareng. Yo Dimas. Wis saiki ayo bali. Ayo. Lah iya. Kowe tresno lahir batin karo bapak to, Le. Wae, aja main-main, Bro. Nggonku ngabekti karo bapak ki tenanan, ora mung kandhek ana ing pangucap, ning kababar dadi pakarti. Insyaallah. Oh. Weh, tenan iki aku ki ngene iki omong ngene iki tenan lelabuhanku karo bapak ki lahir batin ora mung ngomong tok aku ki. Yo. Jur karepmu nek wis ngono, wis ayo bali rasa kesuwen. Men bapak sisan digawe nesu. Heeh. Ngerti ora, Lho? Ngapa? Aku mau ki munggah Datulya Praja Ngamarta ki wis nggawa HP. Oh, iPhone 13. Iki lho sing tak templek ning sikil iki lho. Heeh. Mudeng aku. Mudeng, heeh. Wis ngrekam mau audio. Heeh. Dadi kabeh apa sing diomongke ning jero Datulya ki kerekam kabeh ning nggon HP-ku. Oh, terus engko bapak aku arep mulih matur karo bapak. heeh. Matur karo bapak, kupinge bapak tak leboni anu genset. Lebone apa? Tak leboni genset. Genset sing nggo ngrungokke lho. Headset. Earphone. Nah, heeh kuwi. Apa matur? Earphone. Irma ki ana Pak Jadi. Heeh. Meteng 8 sasi. Heeh. Ngerti wae. Ngerti sing kon bacaki mbahku. Heeh, wis. Wes ayo bali rasa kesuwen. Ha, yo Le, bali ye. Yo. Truk, kok meneng kowe kok ninggal aku? Ora. Ngapa nang apa? Jalmingo. Wah, Pak Kasiwon. Pak Kasiwon senane ora Ndarantasena. Heeh, Ndarantasena komplit karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Heeh, areng apa ya, Gong? Wis genah iki le ngutus Sinuwun Kresna iki. Aja sok kaya ngono kuwi sik. Ki sapa ngerti diutus Ndarawardhana. Ndarawardhana ya diutus Kresna. Werkudara anak-anakmu kepiyakno dadi dalang. Udu. Kepiyakno supaya nyegat Bagong ora gelem bali nyang negara Ngamarta jenengan disuk tutunan ndase. Werkudara iya sendika dawuh dlang tak ngono karek ngono. Ning kok dhisik takoni sik. Ah wis kono arep mati. Iki senenganmu kaya ngono kok. Ndarantasena. Heeh, Lho. Kala ngganten ngriki, Den. Ya sawetara aku tenguk-tenguk ning kene, aku do jagongan karo kakang-kakangku. Weh. Bekti kula kunjuk, Den. Ya tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestu Tampanana. Nggih, kula punika jimat maripeh dayana ning anyan-anyan. Ya kene to atik bindeng. Pilek niki, Den. Ya kene kok saka kono mlayu-mlayu. Wis kanane wis ora marat-marit wis ora apik babar wisan. Lah kanane kepiye, Truk? Gong. Iki kowe apa aku sing matur? Kowe wae. Kowe bae Wah sing dinyalike kowe. Aku kulino ngapuse. Oh. Ora iso danse, ora danse. Wah wis ora. Wis gak kowe wae Truk, wis gak apa wigatine ora sah ndagril. Ya. Heeh, ndagril nek gara-gara. Heeh, siap aku. Aku arep premen ro bojoku. Ya wis karepmu nek ngono wis karepmu. Lah iya to. Lah iya. Niki ngeten. Samangke kula niku dipun utus dening Bapak supados sowan wonten negaring Ngamarta sing wigati amboyongi Pandhawa gangsal cacahe sinambi mundhi pustaka Jamus Limasada kinarya syarat srana anggenipun Bapak kepengin bangun kayangan. Ning kula nuwun sewu bangun kayangan niku mboten kok papan sing magrung-magrung kaya enten kayangan niku mboten. Ning kayangan menika mujudaken papan ingkang ayom-ayem tata titi tentrem sinamatan daya dinayan. Mboten wonten cecungrahan, mboten wonten regejekan embane urip wonten ing kayangan.
Kayangan iku papan sing kebak katentreman, ora ana cecung, ora ana apa-apa, eneke ming bahagia. Ya ta, Gong? Heeh, full senyum. Lah iya. Wah, ngono. Lah kowe ngene, kula niku duyak kalih Sinuwun Kresna. Kula karepe kon bali teng negara Ngamarta. Karepe kula ora oleh nek kon mulih teng Karangkadempel. Bela dalah. Kepasang Yogyakarta tujuh nginu, Truk. Lah pripun? Rama Werkudara mau rene. Nun Rama Haji Werkudara mau rene. Edan gleleng Rama Haji Werkudara. Haji Rama Werkudara mau rene sing wigati ngutus karo lancur-lancur Pandhawa supaya dina sak mengko ngayomi karo kowe. Aja ngasih kowe dipulasara karo Siwandrawati, aja ngasih kowe dipulasara karo Paman Janaka. Niku tenan apa niku? Tenan. Ora menggoro, tenan, Bro. Ngapusi wong jenenge ngendika nglirike teng kiwon, anu teng-tengen nuwun sewu. Aku ki nek omongan iki tenanan. Antasena ki satria jujur, nadan tunggal kewarisan aku nek omong ki ora tau goroh, nggih pun. Ngayomi kalih kula. Heeh, ning Bagong ora. Was. Truk. Amodar, modar kuwi. Di padane Ndara Kresna. Lah aku ora diayomi kok. Ora santai wae, aku ki seneng gojekan. Gojek ning ora lucu ngono kuwi. Senengane kok ora. Wong Petruk diayomi ning Bagong ora. Ha modar. Tenan diajari Ndrawati. Wis ta wis lungguh mburi kene. Nggih. Lah Ndara Werkudara kok jenengan saged pinanggih Ndara Werkudara niku wigatine Ndara Werkudara badhe tindak pundi? Bapak Werkudara ki arep sowan menyang Karangkadempel sing wigati mundi Pusaka Jamus Limasada kanggo syarat bapakmu mbangun kayangan. Lah nek ngoten anggenipun bapak badhe mbangun kayangan badhe kawiwitan ya mesti wae bakal kasembatan. Weh, matur sembah nuwun ngeten. Wah, nek mboten wonten jenengan mesti mawon kahanane mengke badhe ruwet. Nek mboten enten jenengan mboten ngeten iki wis gamelane wis muni. Antasena Majelis Setyaki kalenggah wonten mriki jangkep kalian lancur-lancur Pandhawa sanesipun. Lah Majelis Setyaki iki ngopo ning kene, ha? Kok rene iki ngopo? Ndherekaken Koko Prabu Ndrawati. Njur wigatine kula diutus Koko Prabu Ndrawati supados nyekel menungsa senten buri sampean niku. Wah, Gong. Kowe tuminta apa? Ah tuminta apa tak aku ora ngapa-ngapa kok. Kok gak kowe ngetengi kembang desa. Hus. Mbok aja mengada-ngada deh, mbok aja keterlaluan. Aku ki anak baik-baik. Ya meng kekuranganku ki gawane ndenono rene. Oh, ngono kuwi tetep ora apik kaya ngono kuwi. Mbok ngono iki jak mayang to lho. Kowe tumindak apa? Mboten tumindak napa-napa kok, Den. Wah, mengada-ada kuwi Setyaki cucuk tumbakan, tumbak cucukan. Anu, tumbak cucukan kuwi ampun waton nuduh sampeyan niku wis ora. Lho Bagong tak takoni ora ngaku, tumindak apa-apa. Ora gawe sengsarane Majelis Setyaki, ora gawe sengsarane Siwandrawati. Ning Bagong sampun keladuk, mergi sampun wantun kalih Koko Prabu Ndrawati. Lho, manine iki naro Nalendra jusuk wani. Wah, wis iki wah, wis engko wah. Wis tak tandangane kowe lungguh wae, wis menengo wae. Lah wigatine apa kok Majelis Setyaki iso ngarani nek Bagong karo Siwandrawati wani. Dunalika semanten Bagong mriku matur saha sowan wonten Karangkamarta ingkang posing Rembag dipun utus Kakang Semar supados ambaya ngirawipun Pandhawa gangsal cacahipun sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada ingkang sakmangke kinarya srana Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Oh ngono. Lah ngono. Ngono ya ngono.
Wis ora usah nembang, nek arep nembang ki nek goro-goro. Ora slak gatel cangkemku. Ki cangkemku wis ngapal lho. Lah iya, ngapal-ngapal ning ya ora kaya ngono kuwi, nembange nganggo nggon empan nggo papan. Njur karepe mak cilik Setyaki saiki arep rene ki arep ngopo? Kula badhe ngerangket kalian Bagong. Sepatu sak mangke sampun ngantos. Wangsul dhateng Karangkadempel. Pergi nek sak mangke ngantos wangsul teng Karangkadempel mboten purwa Bagong mung damel murinanipun Kakang Semar Badranaya sebab sedaya menapa ingkang sampun dipun ngendikaken Koko Prabu Kresna dipun aturaken dumateng Kakang Semar Badranaya. Wah, lah nek kok ngene iki carane iki ora iso. Ora iso. Ngene iki aku ora setuju karo Panjenengan Durwati. Gegayuhaning Kakang Semar iki luhur, aku kuwi wis tanggap. Nadyan aku ming bayi wingi sore. Ning aku ngerti sing dadi gayuhaning Kakang Semar kuwi luhur. Luhur sebab menapa? Luhur saking pundi? Kakang Semar badhe bangun kayuangan. Ateges Kakang Semar badhe ngembari dhateng pangwasipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Kosik to, kosik. Nganti enek critane wong tuwa tak getak-getak. Sing dosa ki aku. Nek diomongi iki kan usik to, nek diomongi bocah ki dirungokke, dimidhangetke. Sampeyan muga bayi wingi sore ngertosi napa? Weh, meremehkan karo bayi wingi sore iki sajake iki. Apa sampeyan iso nginstal WA? WA-ne kedaluwarsa kuwi grup biakan, mesti njaluk tulung karo sing enom. Contone bapakku kae, bapakku kae juragan kayu kemlinthit tok. WA-ne kedaluwarsa grup biakan, bingung kon nganoke, "But iki ana but." Sirane kok aja kaya ngono kuwi, mak cilik Setyaki iki. Kuwi drongake ra kowe. Kosek meneng aku sik. Saiki ngene wae. Tak omongi gegayuhane Kakang kakekne Semar kuwi luhur. Badhe bangun kayangan, ora kok papan sing magrung-magrung imbane kowe ning kayangan kuwi udo. Ning kayangan iki mujudake papan sing kebak katentreman, kebak panguripan, kebak kabagyan. Supaya pamriye iki supaya kawula sak negara Ngamarta iki urip ayem-ayem tata titi tentreman sinamatan daya dinayan. Embane urip ana ing kayangan. Kayangan kae ora ana cecungrahan, ora ana mumungsuhan, ora ana gotrangan, ora ana dengki srei, ora ana. Anane ming kabagyan, karukunan, kesarasan, kesehat bagaswarasan. Lah kaya ngono ki pengin diwujudake karo kakekne Semar Badranaya. Jadi kakekne Semar Badranaya niku ora ming mikirke karo awake dhewe, ning tresnane kakekne Semar Badranaya karo kawula sak negara Ngamarta ki jan dipikir tenan. Mergo nek kawulane tentrem ora wurunga mengko nalendrane ya bakal tentrem mak cilik. Aduh. Kula nyuwun pangapunten. Sing ngapura sebabe kula sampun dudu ing kalepetan. Nyatanipun ingkang kula belani malah tuminta ingkang kleru utawi mboten prayogi. Lah iya, nglabuhi ya nglabuhi ning didelok. Sing mbok labuhi iki barang apik apa elek? Nggih. Ngono kuwi, mbok menawa Siwa Ndrawati dina iki lagi nedeng ora emun. Nagek nedeng peteng penggalihe wekasan duwe panyokra bawa sing ora-ora karo kakekne Semar Badranaya Iki. Lah saiki ngene tak takoni. Sampeyan arep gabung apa arep bali ning Garba Ruci? Gabung artosipun. Ora lho tegese iki minangka panitia mbangun kayangan iki lho. Bapak Semar ki arep mbangun kayangan, sampeyan yang kuyung napa mboten? Aku tresno lahir batin karo Kakang Semar. Kakang Semar kae sithik akeh tau tate momong karo Setyaki. Njur Kula aku nyengkuyung lahir batin karo Kakang Semar. Sip. Nek ngono melu karo rembugan iki. Iya, Bagong aku melu. Lah, saiki ngene. Ora iki mau ndara-ndara ki arep gabung minangka
pemborong bangun kayangan ki mau ki ya nganggo syarat. Ora ketang nyeket iki bendara-bendara kabeh mau ya maringi karo aku. Oh, ngaten. Heeh. Anu ngono. Lah iya ngono. Lah saiki mula kanggo syarat mlebu ana ing pemborong bangun kayangan ki sampean paling ora ketang anu maringi karo aku. Piro Bagong? Saiklase mawon minimal 350. Saiklase kok minimal 350 wis ora nggon bagian saiklase pun sak plilahe mawon wis. Ya wis ya iki 350. Tanpa nono kanggo ragat bangun kayangan. Siap pun kula tampi mugi berkah sedayanipun. Iya Bagong. Iki mau kabeh bendara-bendara ya maringi karo aku. Ki Ndara Antasena maringi 650. Iya. Ndara Gatotkaca 750. Ha. Ndara Antareja gedhe dhewe Piro Bagong? 2 yuta. Oh. Sugih dhewe juragan kayu Ndara Antareja. Kayu jati, Candra Jati. Candra Jati. Candra Jati anake ayu. Oh. Tenan kuwi sing dienggo jenengan. Wah, bosahe ora sebane. Ngapa ta? Ngopo to ora? Omong golek pasandang mangan kuwi kanthi cara apa wae, wis ora ngono kuwi gah aku. Ora kalal kaya ngono ora berkah. Balik iki. Aku malah ora sudi nyengkuyung kakene Semar Bangun Kayangan. Wah. Wah, jan wis. Mbok menawa Dan, mbok yo tulung ta iki menggo sangu mulih ora. Kowe iki dadi abdi Ngamarta kuwi wis diparing karo bendara-bendara ngono iki ngisen-isenke aku minangka bendaramu. Balik iki. Alah. Ya nah, wis ora. Senengane kok rampun iki kula balekke. Jajan ra. Senengane kaya ngono ra. Kowe iki ora entuk kaya ngono kuwi. Pun saniki ngaten mawon. Piye Bagong? Nek sampeyan estu lahir batin nyengkuyung kalih kula, nek mengke enten napa-napane Sinuwun Ndrawati dugi mriki jenengan tandangi. Ya aku sagun nandingi ning karo kowe Bagong. Wes ya. Enggak mriki. Yo. Waduh, alon-alon. Kecarian putra amun kawekasan Ika wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Edan jagat Dewa Bathara lha kok dadi kaya ngene lalakone. Wah, ladalah. Uye. Dewa Bathara jagat. Aja kaget kowe. Oh kaget kowe mesti. Setyaki ikut rombongan saya. Wiladalah Edan. Setyaki kok kowe lingguh ning kono. Iki. Kong Prabu kula kawon kalian Kelurah Bagong. Wae ladalah. Iki Antasena uga ning kene. Heeh. Ngewangi karo kene Semar. Iku sampean ku rasa kaya ngono kuwi. Nglabuhi iki ya nglabuhi ning Paman Setyaki ngerti sing dilabuhi iki lagi ora emut. Keparat Edan menungso ora tatanan. Bagong ki aja ngasih kowe bali menyang Karangkadempel. Lah nek sampean bali menyang Karangkadempel karepe njur piye? Kakang Semar ora gelem murungke niate anggone bangun kayangan aja takon dosa Karangkadempel sing bakal tak bumi angus. Wela dalah. Setyaki Wonten dawuh Kelurah. Kresna wangkot ora gelem bali. Lajeng bareng pun undurke orkestra dawuh. Wela dalah kan Setyaki. Asip aku dumpani karo kowe.
aja edan lho kowe. Mboten edan iki tenanan. Kula pun rasudi ngewangi anu jenengan. Aku wis wegah ngewangi karo nutun durwatine pakarti kaya mangkono. Mila dalah keparat. Pancen Bagong menungso murang tata. Lanjur karepmu piye nutun durwati? Mila dalah iki aja edan lho, iki aja edan wis ndaki. Aku ki ratu Gustimu, kowe ki ngisoranku. Ratu Gusti dhisik. Senopati durwati dhisik. Nek ratune ora kena digawe becik. Alwung kula medal saking kasenopaten. Mila dalah keparat. Ya nek pancen kowe ora gelem ngewangi karo aku karo Nata Ndrawati aja takon dosa. Karang kadempel bakal tak gawe karang abang kanthi crapa wae. Monggo. Wongso burung arep gawe karang abang karang kadempel. Titanono bakal geger. Kakang Mas Arjuna arep ngopo? Keparat ora tata krama karo aku. Gunane apa aku basa, gunane apa aku nyembah karo sampean? Nek sampean mung bakal bangun miturut karo Koko Prabu Kresna. Keparat ayo wenehno Bagong bakal ndak rangket. Mongso burung iso ngrebut karo Setyaki. Tak gawe karang abang kanan karang kadempel. Elisa, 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 Elisa. Priman wis apik kanane. Ning muga-muga wae Koko Prabu ora sida gawe karang abang karang kadempel. Lho, sebab Koko Prabu sumbar yen aku ora manut karo Koko Prabu. Karang kadempel bakal digawe karang abang. Wah, iku wis marai ora tenang atiku. Ning kepiye wae ayo sowan bapak matur karo bapak njaluk iku bertinggal karo bapak. Ya wis, ayo sowan bapak yo, Truk. Lah iya. Elisa, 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 Elisa. Batin, yo. Tekan kula rutu Mas Patih Raja Dewaku bet sudi selikur dina. Mula to kaingkahanan kaiwangan dandang mangore panas batu bet jebulana titah pujangkara suwan sing suwanana ngarsa ulun. Ora pangling iki kaya putuku Kresna. Padha Raharja sak suwan munggir Kresna. Ngunamit pasang liman tabe dene benung kula dene demawing tawang tuwang Ibu Padari. Nggih pangestu paduka wilujeng sawanipun ingkang ngabdi Nata Ndrawati pareng kula ngaturaken sembah
Sumengkeme pangabekti kula kunjuk ya nata ndwara kontak tampa pangestu ulun tampanana. Inggih kula pundhika jimat paribe dayanana ing kasantosan. Malayuga nanggon mulungguh. Oh inggih sampun boten ngrang prayogi. Ora pangliki kaya Arjuna ing satruing Madukara. Padha slamet tekamu ana ing kene nggih Arjuna. Pangestu paduka pukulun wilujeng sawanipun ingkang abdi Madukara. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa mangestu ulun tampanana nggih. Kula pundhinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Kresna dene kula nata Ndrawati sawanana ngarsaning panjenengan ulun ana wigati apa batu-batu gawe kaget. Ibu Badari sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Inggih kula pundhinggo jimat paribeh dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih sawanipun ingkang abdi nata Ndrawati menika mboten dipun utus dening sinten-sinten nanging menika saking pekajengan kula piyambak. Dalanan samangke jroning pasewakan negari Ngamarta ingkang ngrembak sing ngrembak inggih menika ngrembak babagan Kakang Semar ingkang sampun wonten Tigang Candra. Mboten suwana tepi kewajiban ing negari Ngamarta. Tigang Candra laminipun dumadan babak nglayoni jujulan usuli suwanipun Petruk lawan Bagong. Ingkang matur bilih sak mangke Kakang Semar nandhang raga. Mongko sagedipun nirmala walaya nirmala temah jati jati temah mulya menawi Pandhawa. Gangsal cacahipun rawuhipun ing Karang Kadempel sinambi mundi wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Wigatine apa Semar mbutuhke pustaka Jamus Klimasada. Kakang Semar anggadhe gegayuhan ndarebahi pepingin inggih punika pun bangun kayangan. Miturut pamanggihipun ingkang abdi pun nata Ndrawati, Kakang Semar ingkang kepengin bangun kayuhan menika tan mangke tan wurunga namung badhe ngembari marang panguwasaning Hyang Pikulun Bathara Guru. Sang Hyang Jagat Girinata Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mila samangke Ibu Badari malih-malih menapa swanipun ingkang putra utawi ingkang abdi nata Ndrawati namung badhe nyuwun pitedah nyuwun pitulung dhumateng jengandika Hyang Adi Pikulun Bathari Durga supados samangke saged amurungaken niatipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayaan Ibu Badari. Katupat sodhe selikur dina ya nek pancen kaya ngono sing dadi kekarepan kita nggih kula nata Ndrawati Kresna dina samengko aku bakal ngudaneni aku iso ngudaneni sing dadi penjalukmu ora usah kuwatir ora usah kuwatir mengko bala demit-demit jam setan priprayangan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan ndak sing bakal gawe rusak kahanan Karang Kadempel. Inggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Ibu Badari. Ya tiba sepadha-padha. Jaramaya kula wonten paring dawuh Ibu Badari. Budalna jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan ndak saka setran gondolu mayit supaya ngebyuki marang kahanan ana ing Karang Kadempel. Nun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Nggih ayo kanca-kanca budal jo ngebuyuki Karang Kadempel cahya Karang Kadempel digawe bubrah lele pah pakangan kuwi wak menah leh kumangan ning kulon ngomah rasane seger sumyah. Ayo ca budal ca ayo ca budal ca menyang Karang Kadempel ca ayo dibiyuki kahanan Karang Kadempel leleter pakanan kuwi wak wader leh kumangan neng kulon pager rasane seger-seger neng cangkem geter-geter. Ayo ca budal ca ayo ca budal ca delok wayang ca sindene Elisa saka Waring ca. Ayo budal wis kenah temonjo kae ca.
kanan kuwi wak kali. Lek kumangan ning kulon apa ya? Kali. Elisa. Ora usah suwi-suwi. Aku arep nyawer sinden. Trinil Sudarti. Ayo budal jo. Ayo co budal kabeh kebiye kanan karang kadempel co. Wah. Ngaglah bergagah kaya ndro mentrang kaya gendewa keparat. Sopo iki sadya kandhet ngayayat brengosik ulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Takon karo aku satru ing garba ruci Raden Haryo Setyaki. Setyaki. Ya Raden Tambak Yuda, Tambak Yuda. Ya Raden Yuyudana. Ya Raden Yuyudana. Ya Raden Wresniwira, Wresniwira. Singa Mulanjaya, Singa Mulanjaya. Wah keparat jenenge akeh ra sebaene. Ayo. Kowe gelem minggir ora? Aja dadi pepalanging Betari Durga. Kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajigja. Tumenggung Sumbang Surajigja. Ya, ora nyumbang ora apa-apa. Aku cah pelit aku. Lho. Ora nyumbang ora apa-apa. Ayo, balaning Betari Durga saka Setran Gondolumayit. Karep murene arep apa? Murungke niate Semar Badranaya bakal bangun kayangan. Ayo. Mergo dina sak mengko Semar Badranaya nek duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan ora wurung ngomong bakal nguasani utawa ngembari marang panguasane Wang Pikulun Bathara Guru. Njur karepmu piye? Aku ora nrimake. Nek kowe ora trima aja takon dosa. Karang Kadempel bakal tak bumi angus. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe udu sapa-sapa nang mungsuhe Setyaki. Ungalno dadamu ajange diadari Setyaki. Babuk arep opo? Lena pangendamu aja takon dosa, tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Singalena prapteng lalis Sumbang Surajigja. Oh. Hais. Hais. Hey. Oh. Hey, yo,
Ayolah. Ayolah. Ayo ah. Ayo ah. Ayo ah. Yo ah. Hey. Oh. Oh. Ayo ah. Ayo ah. Ayolah. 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 Hey. Sopo Satru Mabur Gatotkaca wis sapa Tumenggung Prawara Kendra Tumenggung Prawara Kendra yo ayo di Semar kon murungke niate nggone bangun kayangan yo langkaono bathange Gatotkaca mati dhe aku padya dhisik wis lah kok wis oh ui ah ayolah ah wis sikep wis kompuri ayo ayo ora bakal iso bau wis ayolah ayo Satria Indlep sapa e Antarja wis sapa abdi ning Betari Durga Kalanjaya Kalanjaya ayo gelem mundur ora ayo mundurku nek memenehke Semar karo aku bakal tak rangket nek ora gelem murungke niate bangun kayangan yo ajange diajari Antarja oh mati di aku tibakno ha oh Aish aduh wah mundur wong karang kadem pelampuh kabeh tobat ki ngapa kadem mundur dhewe-dhewe iki pajake kaya wah ning satria cilik kandhet nyaya to sedakon dosa tak kempit dening Sudarti sedakon dosa ora dadi tape sedakon apa sembah raman aku tak mau sapa iki wong lenang kok wong wedok kok brengosen Sudarti mas sapa Sudarti nawan Sudarto Sudarto
Kuwi kok kaya ngono. Iki meng balon ya ampun aja ngira-ngira sing ora-ora lho iki meng balon mulo tak umbar kaya ngene. Kowe iki aja kaya ngono kowe jane le nang wedok. Manut kebutuhan, gandeng iki wengi wayah aku golek pelanggan. Pasaranku kira-kira ya selawe. Murah timen. Selawe juta maksudnya. Kancaku sing mampeng nggih mayang kae, kira-kira pasarane ya 30. Iya. Terus sing ngendang kuwi kira-kira pasarane 18. Terus dalang kene-kene iki akeh. Iya. Sing nyeter kae pasarane kira-kira ya 15. Dadi aku do kawis teko mrene iki do kawis nyumbang kurang luwih 70 juta. Kowe arep ngopo mrene? Ngelabrak kowe Mas ngejak perang. Weh, ayo. Cara halus apa cara kasar? Ya ampun men awet dadi cara halus wae. Ora usah sing kasar-kasar. Aku mau nek maine kasar aku mau. Aku mau ngentek-entek wektu mengloro. Kowe iki ngopo? Batu ya ampun. Wah Mas brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Karepmu piye? Yo perang yo. Ayo. Saiki nang kene. Aja nang kene to Mas, ya ampun golek nggon sing sepi. Iki padang lho ditonton wong akeh. Isin aku isin. Iki tur kanane adem-adem. Barodan iki Mas cocok awane. Yuk. Tolong to Mas. Iki kawit jam 12 sore mau urung entuk-entuk. Atuh aku ki saka elek-elek saka ngene iki saka Ponjong. Arep ngene iki atuh lho Mas. Ayo to Mas, murah wae. Selawe nah tak kurting 10.000 dadi 15. Wong edan. Ayo, ngejak apa? Ngejak perang lho. Masa ngejak gadeng ra yo ora cocok to Mas. Ya ampun wis gak ayo wis ke dicocoke regane kek dil das mulih. Gila. Ya ampun pelangganku kok lari. Golek musuh meneh. Nengane kok kaya ngono kuwi ora medeni. Iki nanti kono kritane Sudarti aja takon dosa, tobat ya ampun. Ya ampun gantenge lho ya Allah. Bagus ora sepene. Tatone oke ora wah. Iki ana menungsa kok sisiken tak kira tato ya ampun. Iki sapa? Ana wong wedok brengosen. Sudarti. Sapa? Sudarti. Nawan Sudarto. Sapa? Sudarti Trinil. Asli dari Bekasi. Anak Jaksel. Kowe rene arep ngopo? Ngelabrak kowe no Mas, ngejak perang. Yo. Saiki. Ayo saiki dong, masa ya sesuk-esuk tobat suwene selak padang, selak konangan jago kluruk mah. Ayo Mas ya. Selawe wae. Selawe. Murah nek karo aku, nek karo sampean, sapa Mas jenenge Mas? Antarja. Ontor. Wah, tansah memadrangi hatiku. Kaya tadi nih ontor. Oncor kaya oncor udu ontor. Oh iya. Nang ngono ontor mbrum. Kae montor. Ayo, ngejak opo tak ladeni? Perang Mas. Ngejak perang. Ayo saiki nang kene. Njaluk piye? Nyo, tungkak nyo. Ya ampun, masa nganggo tungkak bareng lho. Kasar banget le main. Ayo ya Mas ya. Selame. Ora usah mundur lho. 15. 10. 5.000 ya Mas ya. Ya, 1.000 Mas, 1.000 gratis. Ya ampun, opo medhon mak telesep. Aku yang kepengen lho ngono kuwi, Pak. Ya ampun. Ay, kok minggat kabeh ya ampun pelanggan kok yahene kok sepi.
beda karo daerah nggon Jalan Kapas ya niku wis akeh. Wis akeh sing golek ya niki wis akeh. Senengane kok sok senengane kok ora. Udus kaya pit. Ya ampun gantenge, ya ampun brengose. Awake gagah. Mlinir kaya wesi. Sopo iki? Hah? Ora aku mau nyawang raine ya ampun, ya ampun. Bagus ora jamak-jamak karo wong omah wae bagus iki. Ra Kakang Kudarto iki bagus iki. Wong edan kowe sapa? Sutarti, Mas. Marpo rene. We Mas. Mase. Kuwi apa? Weh basa saiki sampean ra mudeng ah, Mas. Sapa kowe? Sutarti. Sutarti kok brengosen. Iki aku ki asline Sudarto, manut kebutuhan nek wengi Sudarti, nek awan Sudarto, gawe aku ngarit. Taun dhisik motorku Jupiter, Mas. Taun dhisikipun ning ngarepan omah iki gek kepiye. Ora nek wong nulungi malah digeguyu. Ya ampun, ya ampun. Iblis tenan. Saiki aku nek wengi kadang nyinden, ngetutke putuku. Tolonge yo. Ya Mas yo perang yo. Ayo. Ibur apa ning ngisor lemah? Ya ampun yo mbok yo ning ngisor lemah. Masa yo karo ibur ki kepiye carane lho yo. Masa yo ning pesawat. Ayo golek tiket yo nek arep ibur. Ya ampun musuhku kabur semua. Kaya ngene to ya ampun wajan wis ora tak goleki ngene iki yo ora. Musuh kok semono mbane kok do mlayu kabeh. Edan Pak mungsuh Digdaya tenan Pak. Digdaya. Mak cilik Setyaki keplayu, Kakang Gatotkaca keplayu, Kakang Antareja keplayu. Aku yo keplayu. Wah iki aku kudu golek papan pendelikan tenan iki. Wah jan wis ora ngene iki cilaka tenan kanane. Wah. Kae ngopo kae? Gede banget loh ya ampun. Aki mbayang kewe ya ora mentolo. Aduh. Sopo iki? Hah? Gede banget loh. Wow. Ora ukuran lumrah. Sopo iki? Hah? Sopo? Takon karo aku Sudarti. Sudarti. Kok brengosen? Naman Sudarto, nek mengi Sudarti, aku nek mengi nganggo sanggul, Mas. Iki kebetulan tak ore menarik pelanggan. Arepmu piye rene? Ya ngejak perang. Perang. Coro gagah napa coro halus? Ya ampun, ya halus-halus wae to rasa gagah-gagah. Gagah-gagah ndak lara. Ya ampun, ukuran semene iki ora ukuran lumrah menungso. Ya ampun sinane kok. Wah. Ayo, ngejak piye? Ngejak perang. Ya Mas ya. Wis ke jam 11 sore mau urung entuk pelanggan. Aku pasaranku murah, udakara 20.000. Murah timen. Iya, Mas. Aman ora enek Antasena. Lah, ngene iki bakale dadi. Nek kowe sasi dadi noleh ora enek anake, aku ngerti kae mau anakmu ta, Mas. Iya ta? Iya ta? Wedi nek konangan noleh-noleh, wedi nek kono ora usah mundur-mundur rene wae. Ayo ta, Mas ya. Ayo kek didadekke. Dadekke regane wis ora usah suwe-suwe to, Mas. Golek nggon sing mantuk, sing apa ya intine sing jos. Kek tinggal engko bayaran. Dar. Antasena asu. Wong tua dituke banjir. Kowe male nendang nganggo apa ya ampun. Kaya ora ukuran lumrah. Ah ya ampun kok
marang arep semaput lho ning untung ya mung kenek lingiran sirah. Paling digdaya iki. Wah, raminggat kowe. Ngopo? Wah. Yo motomu gawak kecerdasmu. Wong amblis bumi kok dikedhuk ki ya ngendi critane ora. Angger toke bansi kok misuh-misuh senengane ora, senengane kok ora. Ini ora tak laporke ponokawan wis ora. Dadi critane ngene iki. Senengane kok ora. Gong Rene yo. Pripun Den? Kok saiki dadak mbiyaki wayange. Renata rengket banget. Lah iya ora apa-apa. Gur dhewe goleki lenggananmu. Sinten? Kae lho kredit ciduk wah jan wis sangka kerene ciduk kowe tak kredit kaden. Lah iya. Wis ngono tandang ana mangsa Brama. Lek ngangsur ki mbok ya sing ngajek. Lek ngangsur ki mbok ya sing ngajek men ora golek-goleki wae. Lah kene ku mun kula angsur ajek bendina 100 kilo, 20 kilo ngono kuwi. Ya ora ngono kok. Ya ampun ora lumrah iki menungso apa-apa ta ya. Ya ampun. Ana mata gedene semono. Iki bangsane ngopo? Ya ampun senane kok ora. Kowe iki ngopo kowe iki rene iki, ha? Nagih utangmu lho kowe sing tau kurang 10.000 aku. Alah wis 10.000 wis tambane. Ya ampun. Piro pasaranmu saiki? Selame murah timen wae dhisik wiro aku 350. Karang medhon pandemi ora wis kana bali aku gah kaya ngene iki ngreget-ngregete ora kaya ngene. Truk, goleki kancamu dolan. Sapa? Karsi Mojosari kan lho. Sapa aku ora duwe kanca Karsi Mojosari kok. Nek penyiter duwe Karsine nek kanca ora duwe Karsi Mojosari iki. Nek sing nyiter ki ya Karsi Mojosari. Ya ampun, ora lumrah lho. Iki ngopo to? Wis ora enek wonge ora. Ora melu. Ya ampun ora lumrah menungsa. Liyane wis dudukele ning kene kok iki dukeli. Petruk. Ora. Jenengku kene Santiyo kuwi, Santiyo. Wah, Mas Santiyo. Goleki Mbak Yumu. Mbak Yu ku sapa? Persis kowe raine. Senengane kok ora kowe iki kaya ngono ta, Tru? Kowe iki kaya ngapaturnoke. Mbak Yu aku ora duwe Mbak Yu kok, Mbak Yu ku ya ora duwe kok. Ora diadi kaya aku kaya ngene iki. Kowe iki wis rasa sok gawe-gawe kaya ngono kuwi. Iki anake sapa? Batobat, iki anake sapa? Ayo bali kok kelitian ning kene. Wis sekolah apa ora? Hah? Ayo sesuk sekolah apa ora? Sesuk sekolah. Ayo bali ora bali aja takon dosa. Ora bali aja takon dosa. Potroke ketemu. Ayo tobat kok kaya ngene. Jar kae. Ngopo ora iki? Kok ora enek sing iso nandingi kritane Sutarti wis diresi kono Gong. Siap. Tak resiane kene to wis kira ta. Ora tak gawake benda ora tak cucuk. Arep ngapa? Arep meneh. Sing 10.000 mau tak imbuhi nah. Dadi piro 20? Iya 20. Nyo tampanono. Wes brakong ngono kok nggo dolanan ngreget-ngregeti karang kadempel. Ya, Tru, suwan bapak ya, Tru. Yo. Sinegek kaya tugu Sirungkarta kridhaning Sang Raden Harya Setyaki. Ngawuningane kawontenan karang kadempel ingkang ketingal tidhem ayem tata dinrem. Mboten mangertos lampahe ngalus ingkang sumusup wonten angganing Sang Raden Harya Setyaki.
ananging wujuding balaning Betari Durga ingkang sumu-sumu nandhing Sang Setyaki pekasan kaya yaksa ambalik gero-gero nerajang barisaning para wadyabala saking karang kadempul ananging Sang Raden Setyaki kula wau. Ngapa truk mlayu-mlayu ketiwasan? Ketiwasan, Den. Wah lah niki pun kanane kaya ngene iki wah lah kok kae dadi Ndara Gatotkaca kalih Ndara Setyaki kok padha gelut padha tarung adu sing balung luting kulit wah lah nika lho was kaya ngene kanane iki gawe bingung. Ngapa to, Truk? Sing sekawit kahanan pedukuhan Karang Kadempel katon ayem-ayem bae kok kowe ujug-ujug mara-mara menang resaku kowe matur kowe ngandhake nek Kakang Gatotkaca karo Paman Setyaki padha campuh adu sing balung luting kulit. Lah nyatane ngoten kok Den nika lho Mang. Nika Mang tingali nika Mang pirsani. Olah kae udu karepe dhewe kae, Tru. Wah, genah kae udu karepe dhewe. Kae udu karepe dhewe kae wis kesusupan jiwaning iblis. Kae le gelut ora mergo karepe Kakang Gatotkaca dhewe. Lah karepe sapa? Lah men wis pindho lho ngono kuwi to. Lah ya men. Men ki joli. Lah iya. Heeh. Lah iya. Lah njur karepe sinten? Ning mergo wis disusupi karo jiwaning iblis. Mak cilik Setyaki ngalamun Kakang Gatotkaca ngalamun ora ngerti laku halus. Mula banjur disusupi karo jiwaning iblis. Mula Truk awake dhewe kudu matur karo bapakmu Semar supaya dirusak mengko aja nganti ana apa-apa sing tumanduk ana ing Karang Kadempel mengko mundhak ngembet kahanane kawula sak Karang Kadempel. Oh nggih pun ngaten. Nggo kula dherekaken sowan kalih bapak ya, Den.
ugek sadulita mel Dendara Puntadewa sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan saderengipun kiden jalaran jenengan pun kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki ateges menawi para kawula ing Karang Pradisan ing Karang Kadempel mriki nyumurupi bilih Nalendra Ngamarta Gusti kula sanata sinuwun Prabu Puntadewa rawuh mriki indak-indak marang karaharjanipun para kawula ing Karang Pradisan wonten ing padusunan ateges para kawula menika sami pitados bilih nalendranipun menika tesih nggatekke kalih kawula nggih den matur sembah nuwun. Iya ya Kakang Semar tiba sepadha-padha Kakang. Ana wigati apa dening Kakang Semar Telung Candra rawuh mening Praja Ngamarta. Nyuwun pangapunten krana kathahing kewajiban sing kedah kula lampahi den. Lah sakniki kula niku nggadahi kekayuhan kepengin bangun kayangan. Wis Kakang Semar dipenggak tekan semono wae. Anggone Kakang Semar paring pangandikan merga sayektine Puntadewa wis tanggap sing dadi kersaning Kakang Semar Badranaya. Puntadewa wis mangerteni Kakang Semar mbutuhake syarat srana ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada sing bakal kanggo srana supaya Kakang Semar kelakon anggone bangun kayangan Kakang. Lah menawi ngaten awi kula suwun supados sakmangke enggal-enggal kula miwiti anggen kula bangun kayangan den. Matlangen ing kalanggiman Klara pandan monsar tenon lir kakoneng sorem-sorote tan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasaring bangsa katiga. Matur sembah nuwun den. Nek pun ngaten iki sakmangke pun lega rasane ati kula nggih ping kula nuwun tulung. Kula nyuwun tulung sing jeneng tiyang gadhahi gegayuhan, gadhahi pepinginan menika pacobanipun mesti mawon mesti enten boten namung sithik nanging mesti akeh mboten namung enteng nanging mesti abot. Mila kula nyuwun tulung kanthi sanget kiden. Nek nganti samangke anggen kula bangun kayangan wonten pacobaning lair kula nyuwun tulung Dara Werkudara sing jaga kahanan Karang Kadempel. Nek enten pacobaning batin kula dhewe sing temandang mboten sah sinten-sinten den. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang maweh gandrung dereng ngantos paripurna ingkang sawembal wacana anenggih sawanipun Raden Bambang Antasena ngaturaken kendrawasen marang ngersaning Kelurah Semar Badranaya Panjabala Pandhawa muga melong Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung separan kadulu wukir moyak mayek saking dias balihur niki Ndara Antasena ya kek aku ngaturke ketiwasan kek dadi kawuninganmu dumadan tanpa kanyono-nyono ning kahanan Karang Kadempel sing katon ayem katon tentrem. Bapak nglayoni jujulan usuli Paman Setyaki utawa Mak Cilik Setyaki
nglarak karo Kakang Gatotkaca mekasan Kakang Gatotkaca uga mbales ning kok malah sajake Kakang Gatotkaca kuwi malah padha gelut adu atos sing balung luting kulit karo Mak Cilik Setyaki iki nek kaya ngene kahanane iki kepiye kek aku mau iso njaluk pirsa karo kakekne Semar mergo mung kakekne Semar sing iso merantasi perkara iki kek wah Mareka den prayitna semuriris eka bali titiyane Gandayani lailan wala salah mugi dadosna ing kawuning kandhane kale gelut ora sak karepe dhewe njur karepe sapa kae nika niku mboten mangertos lampahe ngalus wekasan Ndara Setyaki kalih Ndara Gatotkaca padha gelut mergo kesasapan hawaning iblis niki nek kula mboten sing nambani ora bakal rampung perkarane Den ampun Den wis aja dikucek tak ajare Gatotkaca kae aja dikucek iki Setyaki kae tak ajare pun ditutuke sementen kemawon lae sampean adu atau sing balung leting kulit niki pokale Betari Durga Semar aja ngawu gawar ngawur Ibu Betari Durga ratu minta apa-apa genah iki sing nyusupi wadya balane Durga Semar ayo aja digujek Petro aja digujek wis iki tambanono Pak tambanane to kahanane kaya ngene iki kudu kepiye Pak saranane gampang lho Le kowe aja ngelamun karo aja ngasi kowe ngantuk siap mengko nek ana apa-apane kowe matur karo bapakmu ya wis aku tak joko kanan karang kadempel Pak
Arjuna Wonten paring adhawuh. kowe ngerti to kahanan Karang Kadempel wis bubrah antarane Setyaki lan Gatotkaca padha adu atos sing balung luting kulit. Inggih. Deston temene awake dhewe ora melu temandang ning ming jagake ming ancik-ancik bathanging liyan Sumawi kula dherekaken siadi ngetutno pun Kakang malih rupa kaya ngapa Yayi ngestaken dawuh. Nek wis kaya ngene iki aku ora bakal kewanguran dening sapa-sapa. Inggih Kakang Prabu lajeng paringipun kados pundi? Aku bakal nganggo jeneng Tidyakala Sreng. Inggih. Kula badhe paring ngagem asma pun Lintang Mawur. Ya Lintang Mawur ayo nyeraki marang kahanan Karang Kadempel. Hai Satria Gagah Pideksa kowe sapa? Wah. Ora ngerti karo Werkudara. Cetha lehmu dadi buta rong suwe kowe lah dalah keparat. Ayo ndi Semar Badranaya wenehna. Ora gelem murungke niate anggone bangun kayangan aja takon dosa. Karang Kadempel bakal tak obrak-abrik. Wah, mati. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Wah. Kowe tak idak gajul sikilmu, gajul garesmu. Kowe kelaran cetha, kowe buta sing ora tau perang. Cetha kowe buta sing ora duwe kasekten. Ayo. Ora sak dadak neko-neko Badara Semar niate becik. Waduh di adikku di. aduh Ayo resna kakangku. iya iya aku njaluk pangapura aku ndodreng kaluputan. Yo njaluk ngapura karo Semar aja ming njaluk ngapura karo aku. Pandhawa liyane padha ana ngendi? Padha manunggal ana ing Karang Kadempel. Ya ya pun Kakang bakal manunggal. Hai. Ayo Badara ora sah dadak kaya ngono. Kowe ora ngerti dimong karo Semar. Kowe kecilik dimong karo Semar. Apa-apa sing biayai Semar, kowe jajan sing jajake Semar. Kowe dolan nang gone kinem sing bayari Semar. Walah dalah. Kok ngerti kinem barang iki? Ayo
dikira aku ora ngerti karo kowe. Walah dalah Raden minggiro. Semar bakal pangan minangka panganku mergo ora gelem urungke niate nggone bangun kayangan. Wah, macan ngejel. Waduh. Ayo kadaro. Waduh. Kakang Mas Werkudara Jlambrong iya. Kowe ora ngerti lelabuhan bocah-bocah apa? Aduh, kula nyuwun pangapunten njaluk ngapura karo Semar. Aja njaluk ngapura karo aku. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Ngono, dadi siji nyang kadempel. Kakangne Semar Dipol kakangku bakal bangun kayangan. Inggih ngestaken dawuh Kakang. Semar wonten panjenengan mangertosi mboten klibeting Nalendra Ndwaraka bali wae. Kowe ora gelem bali apa kelakon taksun? Nah, Kakang Semar menika. Ayo kowe bali ora bali apa kelakon tak sawer? Ayo bali. Iki bali iki wis setengah papat. Ayo kowe bali gek dirampungke lakone. Wah, pamit Kakang. Semuriris eko balik punten pun kula seranani anggen kula bangun kayangan pun ketinggal padang kawontenanipun jalaran jengandika Sinuwun Ndrawati sampun kersa emut Purwadasena. Ya Kakang Semar aku njaluk pangapura sadurunge merga pakartiku sing kaya mangkono. Aku njaluk sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Semono uga aku Kakang Semar. Muga-muga kanthi srana anggonmu mbangun kayangan ateges bangun morale kawula sak negara Ngamarta iso sumrambah menyang Nayaka Praja munggah menyang para Pandhawa. Nggih Den, amin. Amin matur sembah nuwun. Sadherenge kathah kalepatan kula kathah kekirangan kula nyuwun pangapunten. Yo. Ora dadi ngopo Kakang Semar. Nggih mugi-mugi sak pengker kula lan sak rombongan warga ing tlatah mriki tansah pinaringan sehat bagas waras ayom-ayom tata titi tentrem boten wonten alangan setunggal punapa Den. Salam budaya.